Menak gayang kalingan apa? Kalingan Cah cilik-cilik <tuh> nini tawok pocah e kae oyak. Iya. Iya, nini tawok ki lagu-lagu dolanan biyen jaman awake dek cilik. Lagu padang bulan, pocah uh -huh. padha dolanan neng latar. Heeh. Uh -huh. Do oyak urung kenal handphone. Urung. Wong biyen cah cilik-cilik delikan kuwi kuwi dolanan kae. Jaman cilikanku ki paling seneng dewe. Iya. kendil borot. Piye kuwi Jamuran. Porot. Kendil borot ki kudu nang mburi. Ora kebelet, kudu kebelet. iki. Kudu pipih. Hooh iki. Nah, julahe jamuran. Lah ya, masa lalu biyen, jaman cilikane awake dhewe. Kuwi sore. Sore. Pas makhrib sinau bareng. Sinau bareng. Biyen rong ana listrik, anone kae sentir, sendhe. Sentir kae. Teplok, teplok sentir, anggar bar sinau kuwi irunge ireng kabeh. <laughs> Mergo kenae langese sentir kuwi mau. Lah bar sinau kuwi lanange 5, wedoke 6 turu bareng. Ya ora apa Coba saiki turu bareng ora kasus. Lah iya. Bedane dhisik Be, karo saiki iki, beda zamane. cah biyen cah lugu-lugu. Lugu, turu, turu. ya lugu. Lugu. turu, iya to? Ya. Apa turu kok ora turu? Maksude ngene lho, turu ya turu, mulet ya mulet. Lah coba saiki, mulet kabeh. Mula kuwe. Cah lugu-lugu, termasuk bojoku saiki kira ra ya bocah dhisik. Lugu, lugu. Lah ya wong kuwe ya saiki ra jenenge ra ya. Lugu, lugu. takjak omong ra semaur. Kalem. Yo ora tahu, nesu. So. Lah ya wong bojone ki buthek karo bisu. Kademe loyo teka riak. Lek lek iki. Anu Kang Gareng napa enten? Lah lek wingi nang pasar tumbas nopo? Lah nggih. Kaen jalu Oh jane njaluk ali-ali. Ora, njaluk <laughs> putu sing nang pring disik ku. Kareng kok ka dijaluk ali-ali. Lah piye? Lah wong dijaluke kok nuku ne dawa ora tekan dite kok njaluk ali-ali. Lah mongko ali-ali kira tak ke Nah, diteko. Lah kowemu kok ngendi? Piye? Lah kok pasar. Kok pasar. Lah pasar ngendi? Nah. nah. Lansulane <laughs> Kowe mudeng ora ngene kuwi? Lah apa kuwi? Pasar ngendi? Lek nyari ae to. Lha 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 ngono kok ngono. Panon, cedak pabrik susu. Bener. Dadi daerah mbok lali. Daerah mbok terus tuku tuku anu, tuku kacang, tak tekoki. Kacange sing tuku ngendi? Apa kuwi aku nek malah. Tukune ning pasar manuk. Eh. Wah, salahin. Bojomu lho kuwi. Bojomu lho. Sing ngajari ku ora ngono kuwi. Lah piye? Wah, ngono. Oh, ala temasi ngene-ngene tangane ya pas keju ya. Jane ya mene ya ngene-ngene. Heeh. Lah bedok iki iki ngopo apa durang anak eh oh, ngono terus no. oh, tadi dicetak nah, dicetak ke terus iya. aja bang sek piye mandek sawetorok aku arep menyampaikan informasi ke penggemar budaya dan pecinta budaya dan juga LPP. masyarakat luas RRI pendengar RRI Surakarta betul ah. apa sih ngerti ah. agenda bulan Juni agenda bulan, Juni, nah. Ki nenek tontonan apa wae? Tontonan apa wae sing ning ah. gedung iki? Iya. Yes. Antara lain sok tanggal 17. 17 esok. Ah. Esuk kuwi. Iki kan 14. Ya. 17 esok. 17 esok. upacara. Si... Kok upacara? Lah mek durake mesti yo nek wingi kene yo mesti ana upacara. Terus masyarakat mbok nonton wong upacara. Lha nenek gelem. <laughs> wong agenda jenenge agenda kok. Oh iya iya. 17 agendane. Agendane ana pengambilan Uh, wayang kulit. Wah, bisa diterok ke polisi, loh. wayang kulit dijumpai pernah nyolong jeneng ini. Celok, tegese, tegese ini pengambilan gambar, ini loh, syuting, syuting, wayang kulit. Dari yang kemudian pengambilan wayang kulit, kau tak undang ke polisi, ini tegesmu pilih tau kan, kok pengambilan wayang kulit ini. Ini loh, capping, capping. Ah, tapping kok capping. Tapping, tapping. Ah, mudeng tapping. Mping ngerti gue. Wah, panganan. Tapping tok. kok ramu mudeng lo. Tapping gue sih bahannya songkok tape, songkok ketan gue lo tapping. Ah, gue podok kentire. Enggak oh. iso. Pengambilan gambar video shooting ah -ah. untuk wayang kulit dari Amarta. Oh. Di tanggal pitulas. Oh. Jadi ini gue. Oh. Ah. Jadi tapping te mau ngambil gambar. Ngambil gambar. Ngambil Gampil gambar. Jadinya taping loh ngomong amu mencelah Eh pengambilan gambar kuwi bosone sing waloko, taping kui bahasa sing intelekt lo loh. Bahasa Inggris, bahasa Inggris kong. Bahasa yang malah yang umet kancahnya gitu Bahasa Inggris. Jadinya bahasa Inggris taping apa pengambilan gambar? <laughs> Wah malah saya repot tau kui kini. Pengambilan gambar. Hmm. Ini bahasa Inggris. Di bahasa Indonesia. Indonesia. Oh. bahasa Inggris si. e Pe peping jare pengambilan gambar kuwi si bahasa Inggris si. anu kuwi sik sik si. Mas saya kabeh Mas anggo nyetor lambene pengambilan gambar ki si bahasa Indonesia nek si peping bahasa Inggris ngono lho wonge mborodo gawul siji acarane wayang kulit nah jare pengambilan gambar La oh. iya. Ah. Wayang kulit ki dipentaske terus dijupuk gambare. Ngono lho. Lah gambar nek dijupuk ora Ngene. Dadi neng wayang kulit kuwi ra ana dalange. Heeh, dalange dijukuk. Dalange ra nggo cempala to kae. Ha, engko kowe kon mapan neng nggon ngisore dalang kuwi, nah, uh. tutuki cempala. Ya urusih kanggo sirahe tutuki. Wong mulo um, bodhone ra umum. Tanggal 17, tanggal 17. Terus tanggal 24 Palikur. Ha, nah, iki sing rada gedhen-gedhen. Ono eram pokoke. 24 Juni. Dinane kuwi Jemuah, Jemaah. Hmm, malam Setu. Iya. <tuk> kuwi ana pentas ketoprak gongger. Apa kuwi gongger? Ha, nah, kuwi lak ra mudeng to gongger. Toprake toprak metaram, gongger ki ha, nek ra mudeng Eh mudeng ra? Toprak Gungkel. anu ki do takono, golek informasi. kok kowe rene? Kok kowe rene? Aku ki takon karo kowe. Heeh. Ana ketoprak gungkel. Ha. mudeng ra gungkel? Ora mudeng. Sing bagian ra mudeng ning ndi? mudeng? aku ning endi? Nek kene. Kepo dhe lek gocluk iki. <laughs> kuwi. Iki sapa? Gongger kuwi mau apa gongger. Gongger kuwi gong iki saka tembung agung utawa priagung. Mm heeh. -hmm. Penggede, oh. pejabat. Ya. Ger kuwi saka tembung menghibur, seger. Seger. Heeh, heeh. Dadi para pejabat padha nderek ngleluri kabudayan ke main ketoprak sing seger-seger. Sing seger-seger. Oh. Salah satune ana ono DPR Onosko KPK weh ana Dirut LPPRI pengawas ana Linmas wah komplit berarti digabung dengan seniman-seniman Sriwedari -seniman isi terus sanggar-sanggar tokre jenenge Gongger Gungger. lah oh. mungkin sing ngurung ceto sing bayar Sopo. Mengko. Ora lah si kungker ki sopo. Kata lah eh? Nah yang jangan ini kungker kui. genah ki kena HP. Kena Ape? HP. Lagu aku ingin toplah elek banget kok. Apa? Lagu bayaran ni. <laughs> wih tanggal empat lima. Tanggal empat Di malam Sabtu. Umum. Silakan datang pada jam yang sama seperti delapan malam. Ketoplah. Agenda oh. selanjutnya. Agenda selanjutnya tanggal Wolu Likur. Seloso ki je ono panggung ketoprak. Ketoprak meneh. Nah, aku tanggal Telung Puluh. Telung Puluh. Hmm. Nah, itu aku anu, aku, aku delay. Ki berarti. Kok delay? Ki kena tagihan bank plecet tak? <laughs> Angger pucuan dino terakhir ngono ki. Wong utang kok hobi. Lelah butuh Putoh yo putoh kok oh, wong oh. aja so, seneng Lapi ya? <laughs> utang. Lah piye? Jaluk. Enek. Dadi ora entuk utang. Ora utang. Jaluk, nah, jaluk apa? Lho jare ra entuk utang. Lah iki jaluk apa? Jaluk dhuwit. Aku bapakmu piye? Kok okay. jaluk iki? Iki kakangmu lho, kakangmu iki seni kakang jaluk dhuwit ning adine iku wis lumrah. Jaluk wis lumrah lho. Lumrah iki kakange ngenehi adine. Lho, sing ketok duwe iki sing enti sing menehi. Oh. Kudini ngono. Lha seng ketok duwe siapa? Mpoh. Lha kwe ketok duwe pora? Lha ketok pora. <laughs> Yow podo ketok keren. <laughs> Yow podo lecap gede balik. Lho podo lecap yeah. gede balik. Lho podo lecap kang gareng. Yeah. Awal ini juga mengingatkan kepada warga masyarakat. Awal ini kepada warga masyarakat. Kepada? Nah. Warga pandemi ini sudah betul-betul mereda, ah. tapi COVID itu tetap masih ada. Nanti Maka tetap waspada. tetap waspada. dan jangan lengah. Ah. Prokes tetap harus diterapkan. Hmm. Nah, ngerti Nek. ngerti Nek. COVID kisah anda bukti ini apa? Bukti ini bojoku ratau nyedak aku. Mergane kue rati jadi mergane orang di duit. Nah, kok ngerti? Nah jadi ini mau utang. Hmm. Oh, jadi bojoku gelem di sini mana dia jatuh? Dadi aku kejur jur kerokan wae. Mulane iso di dipaku ning pilingan. Kok kaya bojoku. Angger tanggap aku rame, aku mulih tanggapane wis setanggo disaster. Wuh, <laughs> ning arepan iki mumpung cek anget. Hmm. aku bar tanggapan, ngersake cek mumpung cek anget ki opone? Yok wedange ki lho maksude oh. aku ora tanggapan wingi pandemi lah nah. sawang taun me tanggapane arang nah. Aku padang godhog wedang langsung cincing wediyang tak kok wong wedok ora iso godhog dhewe belanja lagi ablek kok all power eh iki beda to bojoku iki le iki bojoku contoh wong kreatif pinter le golek dhuwit we jos jane golek dhuwit ha pinter eh contone meneng roh iya ta piye piye sing wak ning dindiruh pinter golek dhuwit oh dadi kok nek ndelike dhuwit nang dindhi ketemu bareng oh. iki kan bare wingi sawal ah. sawal kan tanggapanku rame banget wah bojoku kemayune kemayune ngene iki kan bak tak aku tanggapan ah. takon wong diga iki petuk penyanyi la ah. nah, penyanyi iki kok bokonge iso Ah bokongnya penyanyi apik yuk, uh. apik wongki bokong pasuk akun, wisepon akun, aku tukok kek. Kau nukok kek? Kau nukok bokong pasangan. Terus jawat-jawat tukok kek? So kau tak tukok bokong pasangan. Weh, yeah. dingguap jagong. Uh. Lah ganteng mangkatnya ke susuk, ini kan Tiba ngarep dah, so, maksudnya melakukannya gini-gini. Weh, pokoknya okay, okay. Sa ya kucurin pokoknya. Okay. Diajari.